wis lumrah ing masyarakat. Kondangan utawa nekani palakrama mesti padha nganggo batik. Kira-kira kena ngapa batik identik utawa kerep dienggo nalika kondangan? Miturut pakar budaya Jawa saka Universitas Indonesia, Darmoko ngujar, batik kuwi nggambarke keagungan lan kesakralan. Sakral lan agung iku dikawiti saka persepsi yen acara palakrama kuwi gedhe kanggo sing duwe acara. Merga kaya mengkono, para tamu undangan sing teko padha ngrasa yen nekani kondangan nganggo batik kuwi melu bagian sakral lan agung. Darmoko kandha, nganggo batik kuwi luwes. Arep dienggo ning acara maneka werna sing formal kuwi apik wae. Kayata dienggo nalika acara keluarga, kondangan, sunatan, hajatan, pagawean, lan liyo-liyone. Mergo batik duweni etika lan estetika sing trep karo sifate bangsa Indonesia. Darmoko neruske, batik kuwi saka Jawa, utamane Surakarta lan Yogyakarta. Mergo majune zaman, batik kasebar ing manca Indonesia nganti dadi kebanggaan nasional. Malah UNESCO nganti ndadekke batik dadi warisan kemanusiaan kanggo budaya lisan lan non bendawi 2 Oktober 2009. Mergo wis misuwur, Darmoko pesen marang masyarakat supaya batik tetep dilestarike. Carane kanthi nanemke rasa handarbeni kasil budaya bangsa kanggo sekabehane rakyat Indonesia. Menika warta saka kabar saiki. Tonton terus kabar saiki ana ing channel YouTube Tribun Jateng.